Himmah itu sesuatu kehendak yang kuat dalam hatimu untuk melakukan sesuatu yang melakukan sesuatu itu disebut qadar utawa takdir. Himmah adalah dorongan hati, satu kehendak hati yang kuat untuk melakukan sesuatu perbuatan. Tatkala perbuatan itu terjadi, itu nanti disebut qadar atau takdir. Himmah juga dibagi menjadi beberapa hal. Kehendak itu ada beberapa golongan kehendak. Namun yang akan kami bahas lebih intens pada malam hari ini adalah kehendak atau himmah, sesuatu yang Anda mau laksanakan harus kau cucikan terlebih dulu sebelum berbentuk takdir utawa qadar, biar enggak kecewa apa yang nantinya terjadi di dalam wujudnya himmah yang disebut qadar nanti. Qala musannifu rahimahullah, dawuh sapa Kiai Musannif Syekh Ibnu Athaillah di dalam kitab Hikam bab masalah himmah dan qadar. Sawabikul himami utawi kuwate sejo, iku berarti ning ngone ati, kekarepan. Iku la takhriku takhroku, ora bisa nembus apa himmah atau himami aswarul akdari ing pira-pira apa selapute tiraine qadar utawa pira-pira takdir. Kehendak yang kuat itu tidak bisa menerobos sir-sir di dalam takdiri sangka Allah iki. Masalahnya apa? Belum kau sucikan. Berbicara masalah himmah, sejo kang kuat itu ada beberapa kelompok. Ada himmah itu keluar dari seseorang yang hatinya ada di golongan ahli hijab. Ahli hijab ya. Disebut ahli hijab itu hatinya tidak bisa menerobos terhadap Allahnya mboten saged. Karena apa? Karena di dalam hatinya itu masih keruh. Masih banyak hijab dan kotoran-kotoran di dalam hati. Iki ahli hijab. Kotoran-kotoran tersebut yang ditimbulkan dari nafsunya sendiri lewat kesenangan-kesenangan duniawiyah. Iki ahli hijab. Sehingga ruhnya ahli hijab ini duduknya di takholli, duduknya ada di kelas selalu nopo menguatkan keakuannya hamba yang berkehendak. Takholi sesuatu hati masih mengaku-ngaku atas dirinya sebagai hamba yang melakukan, yang memiliki, atau hal-hal yang lain. Intinya himmah yang ada pada ahli hijab itu sangat gelap gulita, sangat gelap. Sehingga dengan kegelapan itu dia tidak sadar, dia hati loh maksudnya, dia ruh itu tidak sadar bahwasanya semua yang memiliki, yang menguasai, yang berperan itu adalah Sang Yang Dumadi. Itulah Sang Yang di dalam kehidupan, di dalam hidup. Bahasa orang Islam itulah wujudnya Allah. Ahli hijab tidak bisa, Bapak Ibu, menerobos menuju pada Allah sehingga menetapkan kehendak itu kehendak Allah. Akhirnya muncullah satu kalimah yang sering kita dengar, Bapak Ibu, kita yang merencanakan, Tuhan yang sering ya sampean krungu. Iso ngerancakno teko endi? Bisa merencanakan dari mana? Lah kau enggak punya wewenang untuk berencana kok. Bapak Ibu, ini rencananya jam 9 tapi sampai jam 11 lagi dimulai. Kita manusia bisanya merencanakan, Allah lah yang menentu patakmu. Wis jelas ini orang hatinya ahli hijab itu tidak mau menerima ajaran Rasulullah di jalur tauhid. Wis kelihatan. Tapi yo tidak salah. Gak salah bagi golongan-golongan ahli hijab. Karena hatinya ruh ini gak bisa, Bapak Ibu, untuk menerobos menuju dan bertemu Allah. Padahal Rasulullah sampun genah, ajarannya sampun genah. Inti daripada ajaran Rasulullah adalah wad'u ila rabbika. Iki gak kanggo wong Islam tok lho ya. Masalah bahasane teng wingking Rob. Gak wad'u ilallah, wad'u ila rabbika. Nek Rob, Tuhan iku untuk umum. Wad'u ngajak sapa Muhammad ila rabbik maring pangeran sira. Kon balik ngajak bali, ajaran Rasulullah intinya adalah ngajak bali menyang Allah. Ini kalau ayat ini kalau kita taruh di syariat berarti jasad. Ya tetep ono hukumi agama Islam. Jasad jalani perintah, ninggalkan larangan. Kalau ayat ini kita tarik dari sisi hakikatnya adalah jiwa, ruh. Wad'u ila rabbik, baliyo lekas awakmu menyang Gustimu. Jadi ayat iki bisa dilakukan oleh orang Islam syariat dzahiri, bisa dilakukan oleh orang ghairul Islam, selain agama Islam. Ini kalau dilakukan oleh selain agama Islam, Anda jangan mangkel. Apabila muncule jenenge pangerane iku dudu Allah. Ada yang apa? Ilah, Allah. Ada yang gak bisa bahasa Arab, Sang Yang Dumadi, Sang Yang Widi, Sang Yang Sekerta. Wis sampean tingali bahasa jenenge, bahasa ning jaba luar Indonesia, luar agama Hindu, Buddha, macam-macam, Pak. Ada yang apa mengatakan Bethlehem, ya Lehem. Wis jarno kuwi, gak usah mangkel. Pangeranmu sapa cak jenenge Lehem. Lho ngene iki peno ya aja ngamuk. Mergae ila rabbik untuk umum, gak untuk wong Islam tok. Sing jelas seluruh umat Muhammad. Wong Islam saiki umat Muhammad, wong Nasrani ya umat Muhammad. Umat-umat yang hidup di zaman sekarang atau sak badane kenabian, mulai sangka khalifah sampai seprene ya umat Muhammad. Lah wong sing ana nggone wihara iku ya umate Muhammad. Pangerane jenenge gak kaya wong Islam saiki, syariat iki Allah bukan. Sampeyan takoki jenenge pangeranmu sapa? Beda. Lho ngono iku aja mangkel. Jangan dikatakan salah kalau ditarik dari kacamata rabbik hakikat, gak boleh. Nek sampean marah-marah nganggep iku salah, berarti sebenarnya kita yang salah. Aku ngrungokno ngaji pean tambah suwe tambah apa? Tambah kempel utekku. Ya wis, iki minangka daharan. Kalau enggak cocok ya lepen, nek cocok ya leken. Aku ya gak repot-repot kok ya. Ngoten. Wis. Himmah yang ditimbulkan oleh ahli hijab, ya. Apakah himmah iku mang ana one himmah mutawassitoh atau himmah yang lainnya? Tetep himmah iki mboten saged nerombol menyang tajali Allah utawa nangane Allahnya mboten saged. Karena sudah menjadi baku, takholli iku adalah seluruh anggota-anggota yang ada di dalamnya itu keakuan makhluk yang mendominasi. Bahasa nafsu umpomo kuat nafsu nafsiyah dan amaroh. Bahasa sifat kuat sifat basariahnya. Menghadapi orang seperti ini lupa, nyun sewu. Awangel tatanane jare wong Jawa, dideleh ngarep ya gak iso, dideleh mburi nyelentik, ngamuk-ngamuk. Lah, karena kuatnya sifat basariah ini. Sebab kalau yang sifat basariah ini mendominasi di dalam jagate atimu, mesti akan mendorong roh untuk kemakhluki. Enggak bisa mendorong nuju pada Allahnya itu mboten saged. Walaupun panjenengan umure sampak 100 tahun, nah mboten saged. Walaupun jenengan iki mang dadi kiai internasional, gak sejuta tok, semiliar, miliar umat, mboten saged. Mboten saged. Lah, inilah yang dimaksud keterangan Syekh Ibnu Athaillah, sepanjang umurmu kau beribadah, laksana kau mengukir di atas air. Gambar sapi nok banyu ilang mboten? Ilang. Jadi bekase iku ora eneng, bekasnya tidak ada. Quran kalau membahas laksana pelangi sampean niku, fata morgana. Pelangi lho Pak, pelangi biasanya nek udan panas-panas kan udan biyen niku ngono. Apa kluwung ya jenenge ijo. Ada hijau, ada biru, ada merah. Lah ngoten nggih. Satu sisi kau lihat ada. Ketika kau dekati, kau raih, tidak ada. Bar ngono ilang. Iki pelangi. Bahasa kinayai Quran iku fata morgana. Jadi selama hidup di dunia kau curahkan segala jiwa dan raga hartamu untuk nafsumu sendiri. Apabila ini kau biarkan terus-menerus, kalau bahasa Quran mengatakan fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum adzabun alim bima kanu yakdzibun. Itu nanti lama kelamaan hatimu tidak akan menjadi nyata. atas Allahnya, hatimu tidak akan menjadi terang benderang, justru malah semakin gelap. Laksana penyakit, jikalau tidak lekas ke operasi, tambah besar. Sebetulnya dalam hati itu malah kathah penyakitnya. Ada penyakit hasud, ada penyakit ria, penyakit takabur, penyakit iktima. Apa maneh, banyak penyakit-penyakit yang ditimbulkan hati. Oleh karena banyaknya penyakit itulah akan menjadikan ruh ini disebut ruh yang sakit, ruh yang mati, sehingga tidak bisa sampai pada Allah. Bapak Ibu, sakiti dohir iku tembung isaroh. Tembung pitutur iku ayat songko Allah. Anda jangan takut dengan apa, sakitnya jarum ketika disuntik bius, jangan. Anda jangan takut dengan perih pedihnya ilmu tauhid ajaran Rasulullah yang disampaikan dalam hatimu. Nggih, mohon maaf. Siapapun panjenengan, ning ati iki nek catu ana penyakite, dijekno toto ilmu tauhid, mesti ning ati nolak. Loro, Cak. Gak apa-apa, pedih-pedih titik terima nae. Waras-waras. Makanya saya pernah mengatakan, apa yang keluar dari lidah ini laksana adalah apa jenenge, alkohol. Tatkala mengenai kulit yang berpenyakit mesti pedih. Tapi ketika mengenai kulit yang enggak ada penyakitnya, rasanya dingin. Hati yo juga begitu, Pak. Kuathah tiyang sing atine getem-getem. Lho nggih, ngertos getem-getem. Cara gak ana hukume ngaplok ngono, langsung ngadeg kula dikaplok. Umpama nggak ada hukumnya loh ya. Saya memberikan ajaran Rasulullah yang bernafaskan dinul haq atau dinut tauhid ini sebetulnya tidak diharapkan oleh golong-golongan ahli hijab. Sebetulnya gitu, Pak, Bu. Umpama gak ana hukum, hukum rimba, ngadeg langsung kula dikaplok, diusir, dikongkon mulih, yo gak disangoni. Iya, jelas ngono. Wis semuanya seperti itu. Tapi bagi para samiin umat yang memang hatinya sudah dikehendaki Allah lewat jalan hidayah di situ, jangankan 1 jam, 2 jam masih pengen tanduk. Karena nikmatnya hati ketika dimasuki daharane ruh iki. Sebab soyo suwe soyo gayeng. Soyo suwe soyo anteng. Sehingga digawe kesimpulan, "Gus, aku nek pas nang Gusti Allah iku kok ya penak ngaji. Langsung saged konek daripada kula niki pas ana pasar dodolan." Yo ngene ae, yo rungokno ngaji terus 24 jam. Gampang toh. Jadi HP-mu kayak ono headset ya, setelen. Dene ditakoki anak bojomu, epok-epok, oh gak kerungu. Nah, ngoten mawon. Wis. Itu himmah, kembali kepada himmah ahli hijab itu seperti itu, Pak. Dia sesungguhnya nggak terasa kalau dia itu. Telah memungsuhi Allah. Yukhadi'unallaha, yukhadi'una padha mungsuhi sira kabeh, Allah ing Gusti Allah. Piye? Hake Allah, keakuane Allah iku dirampas. Di dalam keakuan Allah banyak terdiri dari sifat-sifat himmah atau kudrot atau irodah atau hal-hal yang lainnya. Itu kelambine Allah. Kita rampas. Lah, nyuwun sewu, mereka itu gak sadar kalau sebetulnya memungsuhi sebenarnya Allah. Memungsuhi. Orang-orang ini pasti hatinya mengadakan satu hubungan kasih mesra terhadap selain Allah. Itu pasti, Pak, Bu. Itu pasti. Karena di dalam hatinya muncul namanya hub. Hub. Hub iku apa? Ini loh. Bahasa Quran iku sik sik sik. Hub sing dukur. Hubbu atau hub. Nek wis ati iku ana penyakite jenenge hub. Hub iku adalah kasih mesra terhadap selain Allah. Cintane ati sampean nanggone selain Allah. Tengere tandanya orang yang cinta terhadap sesuatu itu dia tidak mau lepas dengan sesuatu itu. Itu yakin, Pak. Sampean nyintai barang sing sampean gawa. Sebab saged kok terko, kok terko, kok nyono, kok yakini barang itu mesti manfaati nang awakmu. Contoh, contoh, Pak, Bu. Sak suwene umur iku sampean gak tahu duweni pedah motor. Lah kok ndelalah sampean iki diwenehi mbuh dulure, mbuh tuku dhewe, mbuh apa, sepeda motor anyar. Wis. Jikalau hati iku hub terhadap benda tersebut, sampean pasti takut kehilangan itu. Lah, manakala Anda kehilangan dengan barang tersebut, apa yang terjadi? Hatimu akan sakit. Estu lho, Pak, Bu, sakit. Diselih tok iku wis pikir-pikir, apa maneh dicolong. Lho nggih. Hub iki bahayanya, hub iku nek sudah menyerang dalam hatimu. Lah, bagaimana caranya kami tidak muncul dalam hati penyakit hub iki? Wis. Kita teruskan ngaji ini. Apabila himmah itu muncul dari seorang hati yang ahli syuhud dia, maka himmah tersebut pasti akan gandeng dengan qadar. Saya ulangi, apabila himmah yang muncul dari hati seorang ahli syuhud, maka antara himmah dengan qadar itu seirama. Himmah ya qadar, qadar ya himmah. Inilah yang dimaksud Allah. Idza aroda ayyakula lahu kun fayakun. Idza aroda tatkalane ngarepake. Sapa sing ngarepake? Allah. Syai'an ing siji perkara. Apabila Allah mengendaki satu perkara, sudah cukup Allah mengatakan kun fayakun. Bukan ucapan iki sing dimaksud. Kun itu adalah sesuatu kata perintah. Bentuknya adalah himah atau kehendak. Berarti sing duweni acara, sing duweni perencanaan Allah apa makhluk? Allah. Ngono kok ya wani ngomong. Kita manusia hanya bisa merencanakan. Hanya Tuhan yang menentukan. Bapak Ibu rahimakumullah. Wis. Mengapa himmah yang keluar dari hati seorang ahli syuhud iku satu irama dengan qadar? Karena pada dasarnya hakikatnya himmah itu sudah ditetapkan di dalam hati seorang yang sudah fitrah songko dene perkara selain Allah. Akhirnya itulah yang disebut tajalli. Ngaten nggih? Menetapkan bahwasanya semua yang berperan adalah Allah. Jadi hatinya itu sudah bebas dari rantai yang mengikat, dari belenggu yang membebani, dari mendung yang menyelimuti. Udah bebas. Jadi beliau-beliau itu hatinya selalu tumakninah di dalam tajalli Allah. Tentunya Bapak Ibu, untuk mencapai predikat yang sampai di sini otomatis saya ja'alallahu ba'da usri yusra. Anda terlebih dahulu mengalami satu kesengsaraan. Sengsara dalam birriyadati, prihatin, ya sengsara di dalam wal adhkar, selalu memegang zikiri ati terhadap Allah. Mula saya sering manti-manti khususnya ibu-ibu. Bu, daripada jenengan mantun masak, mantun umbah-umbah, nonggo ngomong ngalor ngidul sing gak jelas, gawe nae zikir atimu. Lah ngeten ya. Gak cukup habis masak umbah-umbah, ketika masak lan umbah-umbah daripada atimu gremeng ae gak diwane blonjo age-age ambek pake, gawe nae zikir. Sebab nyuwun sewu, roh panjenengan iki gak ono sing iso njamin nek husnul khotimah, gak ono. Tidak ada yang bisa menjamin roh panjenengan iku dadi husnul khotimah ketika saat tutupe akhire kehidupan di dunia, nggak ada kecuali Anda sendiri. Orang lain didungakne misale telek dungane ora iso. Dari Anda sendiri. Berarti kalimat dari Anda sendiri, panjenengan dewi ingkang mengubah status kondisi. Hati Anda sendiri. Hanya satu cara untuk melepaskan ikatan rantai nafsu terhadap ruh. Hanya satu cara untuk melepaskan belenggunya nafsu di dalam dirimu. Hanya satu cara untuk menghilangkan awan-awan, mendung-mendung yang ada di hatimu. Apa? Birriyadhati wal adzkari. Prihatino dan berzikirlah. Wis iku. Wis sak mampu-mampu panjenengan. Jenengan peksa monggo, sampean ngikuti kaya banyu mili sak mampune monggo, sak kersa jenengan. Lah, kalau sudah masuk di dalam ahli suhud himmah itu, sudah bisa dipastikan himmah sebelum jadi kodar takdir itu biasanya sudah disucikan dari pengakuan atas diri hamba. Ini sing kula maksud, sucikanlah himmah irodah dalam hatimu sebelum terjadi takdir utawa kodar. Lah, carane mensucikan bagaimana? Ya aja akoni. Jangan kau akui kalau itu himmahmu. Mune hamba iku lepasen. Lepasen. Operasien. Tokno. Kok umpama, Pak, iso tak operasi ambek lading cap pasar, tak jukukno lading, tak bedeli dodo sampean. Wong duduk kuwi ye. Duduk kuwi. Ladinge yo ngelmu amal istiqomah iki. Hal ini pernah terjadi operasi Kanjeng Nabi Muhammad. Di saat beliau itu mau Isra Mi'raj atau mau hal-hal yang lain, di situ ada hikayah atau cerita yang menceritakan ini. Ketika saat baginda Rasul, cara arek cilik ngenten iki, sebaya. Waktu angon-angon ngoten niku. Iku ana malaikat moro. Malaikat Jibril, Mikail, Mukarrabinu teko ambek nggawa banyu Zam-zam, Mbak. Kanjeng Nabi ku dicekel. Dicekel langsung dibedel dodone. Lah, kancane wedi melayu, Pak. Melayu. Nek cara saiki mungkin jenenge dulitan iku. Apa? Wong nyolong anak ngene iku lho. Penculik ah. Lho, mlayune kancane iku wis tembung isyarah. Iku pengerten. Rasulullah tidak budi, gak budi, oh bahasa Indonesia gak budi. Gak berontak, iku ya tembung isyarah. Tembung maksud. Bedelan iku ya tembung maksud. Air Zam-zam yang buat mensucikan hati dari riak, takabur dan lain sebagainya, sifat-sifat tercela, iku ya tembung isyarah. Intine mek ngene. Intinya itu Anda sebetulnya berangkat menuju Ponpes Jaya Baru iku sebetulnya itu minangka pasien njaluk operasi. Asline ngono. Mungkin aku nggawe bentuk isyarah melayu kabeh jelas. Lah, piye aku nyekel gladi? Penyakit jero atimu, penyakit tak jono gladi apa gak melayu ya men? Gak tembung isyarah. Apa sing dimaksud alat untuk membelah dada itu? Apa itu? Bapak Ibu, Kemarin sering aku katakan, lebih-lebih bagi pemula-pemula di luar ya. Untuk menghilangkan budek hati, kok apa budek ya? Keruhnya hati. Sehingga hati dalam keadaan gelap. Untuk menghilangkan rantainya nafsu dalam hati. Untuk melepaskan pengaruh-pengaruh nafsu di dalam hati. Siji satu, kau harus mempunyai bertemu dengan sosok Nabi Khidir. Itu maksudnya kau harus mencari guru akhirat. Harus. Karena alat yang untuk mengoperasi dadamu itu hanya dipegang oleh beliau-beliau guru akhirat. Selain itu nggak punya wenang. Makanya alat dokter itu, Pak, gak dijual bebas. Gak dijual bebas koyok dodolan arit, nih, pacul, mboten. Jadi sampai golek alat dokter nanggone pasar gak ketemu. Misalnya sampai nanggone wong dodol tahu, "Bu, tumbas suntik bius," ya ora didoli. Lah ngoten nggih. Mboten didoli. Negara mengikat aturan alat atau obat yang dilindungi, artinya tidak dijual bebas, boleh dijual terhadap orang-orang yang punya legalitas alias dokter, iku yo gak sembarangan. Sama. Ajaran Rasulullah dinul haq itu hanya ada di dalam Al-Qur'anul Qadim, yang Al-Qur'anul Qadim itu tertuang dalam hatinya guru akhirat. Faqot, hanya. Nggih, Pak. Wis ono guru iku. Sampak kadang nek ning jaba aku ngomong ngono, koplo iki tak banting. Tak saduk. Guru akhirat iku gak mesti kopiani ngene iki. Enggak. Guru akhirat gak mesti jasan ngene iki, gak mesti sarungan. Gak mesti. Gusti Allah ndeleh meletakkan guru akhiratnya umat manusia itu bisa jadi dia itu orang-orang yang dianggap asor, dianggap sampah masyarakat, dianggap gila. Tidak semua harus ditaruh mesti duweni yayasan, mesti duweni pondok pesantren. Boten. Allah meletakkan kekasihnya itu bisa jadi pedagang, bisa jadi tukang cukur, bisa jadi tukang sadelar. Ngerti sadelar? Makelar itu. Makelar, wis macem-macem. Tapi semuanya itu betul-betul kalau kekasih Allah, orientasi apa yang dia lakukan itu tidak ada tendensi apapun terhadap Allah, terhadap Allah. Justru Allah akan menutupi kekasih, sifat kekasihan Allah itu terhadap manusia yang lain. Akhirnya menerko, menyuudon, banyak manusia itu menyuudon, memprasangka itu bukan kekasih kekasih Allah. Longko lho, Pak, Bu, tadi. Nek sing udeng-udengan terus mau jubahan ngalor ngidul, terus bahasane anu gampang ngoten. Jubah lho tuku 50.000 oleh. Lho nggih, udeng-udeng Shopee 5000 kok. Tasbih wis. Pak, maca ngono nggo serban budalo nak nggone pasar utawa apa. Wah, sampean mesti dijaki barokah. Amin. Padahal barokah wis ana toko. Toko barokah. Wis. Bapak Ibu, Himmah kalau muncul dari seorang hati yang sudah duduk di makrifat Allah. Himmah iku karep, karep iku buku catatan, ya. Kodare iku, takdire iki padha ambek buku catetane. Dadi selisih sak dom mboten saged. Antara tulisan dengan takdir iku plek. Tapi ada sesuatu yang perlu digarisbawahi. Apa itu? Pertama, nek himmah, kehendak, buku catatan, catatan apa ae? Apa catatan jodoh, catatan pati, catatan umur, eh kok umur apa sih itu? Rezeki, catatan apa ae? Catatan iki iku iso diubah. Iku iso diubah. Sing ngubah ya Gusti Allah. Nek gelem ngubah, nek gak gelem ya gak diubah. Kekarepan sampai nopo mawon selain daripada tiga itu, gambaran iku ya iso diubah. Buku catatan di dalam Lauhil Mahfud tentang takdir selain tiga itu maksudnya gak iso diubah iku bukan berarti anu lho, Pak, gak terjadi, mboten. Terjadi ngono lho. Jadi sampean punya kehendak apa wae, iku iso sampean ubah. Dengan catatan belum dadi takdir. Tapi kalau sudah namanya takdir, kita bicara masalah qadar, itu gak bisa diubah, Pak. Karena apa? Karena qadar itu sesuatu yang sedang dan sudah terjadi. Itu qadar. Terus ada pertanyaan. Pak, apakah takdir itu bisa dirubah lewat doa? Lah, kuwi takoki lho wis salah. Nek takoki ngeten, saged kula lurusno. Pak, apakah buku catatan di Lauhil Mahfud yang belum berlaku itu saged diubah lewat doa? Nek diterusno jawabane ada kata-kata lewat doa, saya tetap menjawab tidak bisa. Kalau tidak ada dibubuhi dengan doa, saya jawab saya bisa. Iki ngaji nek dirungokno wong syariat tok mesti gak iso nampa. Sebab ngene. Doa iku gak iso ngubah apapun. Gusti Allah aweh sesuatu terhadap dirimu itu tidak, hakikatnya tidak ada kaitannya dengan doa. Enggak ada kaitannya. Tapi berhubung kita golongan ahli hijab, krono melihat jobonya, zohirnya, makhluknya, rupa doa, akhirnya wujud dohir diwenehi. Ada istilah hukum sebab akibat. Berarti mungguh kacamata syariat, doa itu ada kaitannya dengan hal-hal yang diberikan. Iki mungguh kacamata syariat. Sehingga ojo heran golongan kita itu nek njaluk pisan gak diwenehi, njaluk terus. Njaluk terus. Anda kalau tidak melihat keterangan tauhid hakikat, Anda akan kejebak dalam satu kesalahan yang Anda tidak terasa. Apa keterangannya? Keterangannya gini. Siji. Kuwi bengak bengok Gusti Allah gak budek. Asline malah grisin, Gusti Allah kok jaluki terus. Kuwi menengo diwenehi kok. Lah lha apa adik? Jaluk. Gusti Allah iku gak budek. Ngene iki ana sing nentang, Pak. Bahkan ana sing merentahno. Nek ndonga pisan gak diweni, terus ndonga ben bengi, nek iso ambek nangis. Nek bahasaku aja nangis tok, gulung-gulung kok latar. Menisan toh ya. Menisan. Ana to, Pak, ya, wong tukang nangis ini ya. Wonten nangis sampai gulung-gulung sampai bengi iku. Eling-eling dosane, ya Allah. Kula sok nek mati ya apa nek gak sampean sepuro. Ndongao sampak bungker ndasmu gegermu ra diterima. Masalah ya apa? Anda masih ngenggon-ngenggoni sifate Allah. Cara Anda njaluk wis salah sasaran. Hatimu, rohmu iku gak madep menyang sapa sing kok jaluk. Mung lesanmu tok ayah awakmu njaluk iku. Tapi atimu gak madep nang Allah, madep nang makhluke, yaiku arep-arep tekane sing dijaluk, padahal iku makhluk. Wis ngene, sampeyan gak percaya. Tak jawab coro akal, tak jawab coro akal. Kuwi dadi anak duwe wong tuwa. Njaluk, oh, esuk awan sore, esuk awan sore, tur njaluke awakmu mungkura. Ngerti mungkur? Bahasa Indonesia mungkur iku apa, Pak? Belakangi. Misale Pak e ana wetan, kuwi ngadep ngulon, "Pak, njaluk duwike ben esuk awan sore." Bahkan mari salat ya ngono, ben mari salat njaluk, "Oh, Pak, njaluk duwike. Pak, njaluk duwike." Ngene njaluke carane. Kira-kira Pak panjenengan utawa jenengan sebagai Pak, reaksine ya apa? Wis sampean jawab dhewe. Lek wis genah to ngene iki. Gusti Allah ya ngono kuwi. Mangkane jare kata orang Jawa, wong tua loro minangka pangeran katon. Laksana seperti itu. Gusti Allah yang ngono. Asline penak wong tuwa iku nek ndelok anak gak njalukan iku luwih kasih sayang. Tur ya gak nduduhno wong tuwa imang budek utawa mleki. Lah di situ, Pak. Wis. Bapak Ibu, kok iso? Awai Gusti Allah, pemberian Allah itu tidak ada kaitannya dengan doa. Itu nalare piye? Asal muasal kok disebut seperti itu bagaimana? Ijabai Allah itu tidak ada kaitannya dengan penjaluane kawula. Ngene. Jenengan sebelum nang donya iku kabeh kok wis ditulis Gusti Allah. Lah ngono ta? Wis ditulis kabeh. Lah tulisan iki ora berubah. Nek sampean iku ditulis cara umur 105 ya 105 lagi bongko. Jodoh gur sitok methentengo seneng wong liya, wong wedok liya gak iso, tuas pegel awakmu. Makanya aja polah-polah. Tuas loro kabeh temenan. Nek jatane situk ya situk wae. Ngono. Nek jatane loro telu ya wis mesti akan kelakon suatu saat. Walaupun sing wedok rodok getem mesti terjadi. Wis tergantung jeneng getem-getem apa enggak ya terserah ya. Umpama getem-getem sing lara ya sapa? Atine dhewe to? Lah nyapa kuwi getem-getem? Wah, yo ngene iki nek ngaji tauhid iku. Jarene ngono sing ana njaba. Gak ngono, aku iki ngelurusno buku catatan ambek takdir. Wis masalah rezeki ya. Masih mekekengo kaya apa jenengan. Nek wis catetan iki gak diubah Allah, misalnya 50% kongkon ngeluwi ngurangi ya gak iso. Nek pancen gak diubah. Lah, Gusti Allah anane ngobah iku ana alasan yang paling urgen utawa paling penting. Apa iku? Wis. Tak gambarno jenengan sebagai wong tua. Wong tua lho ya. Punya anak dua. Situk anak iku mang kakean ngecemas ae. Situ iku mung diam pendiam. Nomor loro, nek diwenehi sing ngecemes mesti jawabe sih kurang. Sing diam iku mang matur suwun. Akhlak iki mang ditata nanggone dulur sing diam mang. Ngomong sak ngomong ya gak wani ndukure pake, gak wani ndukure mboke. Tur maneh ya nek dikongkon ya ora tau jawab sik. Ngerti sik nggih? Entar dulu. Jenengan masih repot ya apa nek pake nyeluk son langsung dalem mlayu. Ojo maneh masalah kuwi. Waktu salat takbiratul ihram mari. Son dalem langsung ditinggal salate. Kira-kira jenengan di anak kaya ngono seneng napa mboten? Lho iya to ya. Coba sing situk mang main HP diceluk son ya gedek kae, baru diketak teko mburine. Son misale ngono ya. Nggih, wonten apa? Tolong po. Tahu iku gorengan. Jenengan gak iso goreng dhewe ya. Cara sampean sebagai wong tua dijawab anak ngoten piye, Pak? Wong wedok mesti ngomong ini, iso tak lebokno maneh. Tak lebokno. Ya gak iso, Pak, gak sedeng. Ora iku. Iku paribasan cek gak ketemu lah ngono ae iku. Ya Allah, saking paling wong tua iso ngelus dodo. Pake ya ngono. Lho pake repot-repot ngeluku. Ngerti ngeluku nggih? Brujul niki lho. Apa iku? Bahasa Indonesiane membajak sawah. Lah kok anake metingkang ndukur gubuk. Ya Allah. Ya nek sik cilik ngeten iki gak apa-apa. Lho wis gerang e. Sampak wong tuane ngelak pinggir ana banyu. Son jokokno ngombe iku. Sotik ta gak njukuk dhewe. Ya Allah. Ih coba jenengan duwe wong tua kaya ngono, duwe anak kaya ngono piye? Begitu juga Allah sebetulnya itu. Allah pun juga begitu. Cuman caranya Allah untuk ngetes sampean iku perkara loro sing diketokno. Perkara loro sing ketokno. Kita diazab Allah itu tidak harus kita dicuklek sikile ya ora. Kita dihadapkan dengan musibah besar ya ora. Allah ngetes sing gak ketok iku malah sampean iki dipii sandang pangan papane. Dipii bisnismu iku dilancarke. Wis tah. Sembarang kalir iku mewah-mewah. Loh, ngerti ya iku Gusti Allah ngetes sak get-geti seperti itu. Apa ngetes iku? Ngaplok gitu. Apa ngaplok iku? Memukul. Memukul sak get-geti, tapi gak kroso. Kita gak terasa. Itulah namanya istidraj. Penglulunya Allah. Nek diantem musibah, wah iki penak asline, Pak. Lu penak. Sampeyan milih ya napa? Milih napa? Loh. Wis tak takoki. Sampai numpak kapal tengah laut ada gelombang besar, badai, wis arepe tenggelam. Aku yakin jenengan ajrih njaluk balik nang Allah. Lah ngoten nggih. Sebab tidak ada seorang pun yang bisa. Wis nang Allah tok sing iso maca Yasin ya, sing maca selawat wis wis salah. Tapi coba engko nek wis ana pantai, wis aman. Sing Yasin maca Yasin, taek ah. Mboten, aku yakin enggak. Sembrono wisan. Artinya ketika Allah itu menghadapkan terhadap kita namanya istidraj, sebetulnya kita luwih waspada. Lebih waspada harusnya daripada dilewatno musibah. Kita harus lebih waspada kalau Allah mendatangkan nikmat daripada didatangkan musibah. Nek aman ini nyantai-nyantai, Pak, lho tenan. Tapi engko nek wis dihadapno koyok bongkong ngono, wis ya Allah, Allah tidak ada selainnya enggak ada. Ya Allah, mung sampean tok ya Allah, temen lho. Dengan kula maca Yasin iki, aduh. Subhanallah, iku kelakuane ahli hijab. Ya ngono kuwi, Pak. Gak kula, tidak Anda semua, manakala yang digolongkan di golongan ahli hijab ya seperti itu. Seperti itu. Wis kembali kepada himmah dan qadar ahli syuhud. Loh, kok bisa? Kembali kepada antara tidak ada hubungan antara doa dengan pemberian Allah. Itu karena semuanya itu sudah disetel, disetting Allah. Suk kuwi tak wenehi iki. Cuman saja bebarengan ambek dongamu, cara bahasa dohir nang awakmu iku mang mendungo ngoten lho. Hati ketepaan. Tapi sesungguhnya tidak ada kaitannya. Iki dari pandangan hakikat. Daripada pandangan hakikat. Itulah himmah yang ada di hati seorang ahli hijab. Jadi istidraj gandeng ambek takdir, gandeng cocok ambek qodar. Paham maksud kula nggih? Dadine istidraj bukan hidayah, bukan petunjuk, tapi penglulu sangka Allah. Iki sing luwih bahaya. Wis. Terus terkait dengan himmah yang ada di dalam hati seorang ahli syuhud iku kok yo gandeng ambek napa jenenge qadar, iku kok isok gandeng ya apa? Ya apa asale? Bagaimana asal usul kok dikatakan seperti itu? Gini, Pak. Karena himmah yang ada pada hati seorang ahli syuhud sudah kotong, sudah tidak mengakui mempunyai himmah. Kehendak yang ada pada hati seorang ahli syuhud itu sudah tidak dimiliki ahli syuhud. Justru di situ bal yusyahiduna annal fa'ila huwallahu ta'ala. Oleh karena ahli syuhud itu duduk di tajali, maka himmah yang ada di situ himmahnya Allah. Qadar sing ning kuno qadarnya Allah. Dadi wis plek, Pak, plek. Justru sing kaya ngene iki lho Gusti Allah gampang ngubah. Ngubah. Catetane biyen 50% rezekine diubah ambek Gusti Allah dadi 90. Iso uga diubah 10. Loh, kok ada anak 10? Iso uga krana greges atine nek umpama 90. Lho, enek waline Allah iku gak rabi ku ana. Padahal dhisik ana apa? Ana himahe. Ana himahe. Berhubung wis nyawang donya iki kabeh gapleki ngene ya. Wis moh gak katik ngono dihapus. Akhire gak katik bojo. Dadi. Wedok iku mang ya sampak mati ya gak duwe bojo, lanang sampak mati gak duwe bojo. Ada kekasih Allah sing kaya ngoten iku wonten. Wis, Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Oleh karena himmah yang ada pada hati seorang ahli syuhud itu sudah lepas dari mendung, lepas dari rantai, lepas dari beban belenggu, tadi total jenderal. Sudah tidak ada yang lain kecuali dirinya, nya Allah iku. Maka itulah yang kami maksud antara himmah dan qodar itu sudah tidak ada perbedaan.